Bateh ana telung wong nok Jonegoro dadi korban bacokan nok langgar sing dadi panggonan salat subuh jamaah. Kedadian kuwi ngakibatno salah sijine wong mati ambek loro wong liyane kritis. Jarene plakune kuwi nekat gara-gara dendam. Soale tanah duwene didadekno dalan umum. Lah iya yu, tanah pribadi dadi dalan umum ki lho ya. Wong-wong nok desa Kedungadem, Kecamatan Kedungadem, Kabupaten Jonegoro kaget gumun sakbare ana kedadian pembacokan sing kedadiane Selasa isuk utuk-utuk. Kedadian iki nok jero musola Almanar pas jam 4 subuh. Pelakune dikenal jenenge Sujito, umur 27 tahun, wong desa kono dhewe. Sing dikonangi wis ngendhok jungok nok cedhake musola karo gawa gaman. Gak suwe pas wong-wong mau salat subuh, Sujito kuwi ndadak mlebu musola karo ngobat ngabitno gaman terus mbacok korban Abdul Aziz umur 23 tahun sing akibate korban catu nemen terus mati nek panggonan. Ramung mandek nok korban siji dheke yo mbacokno gamane nok Cipta Rahayu karo bojone sing jenenge Ari Wijayanti umur 20 tahun sing sempet jajal misah ambek nulung korban. Sakwise bacoke korban kuwi Sujito terus metu musola ambek bengok-bengok mafia tanah. Sakwise kejadian, korban sing mati digawa nok rumah sakit umum daerah Sosodoro Jatikusumo Bojonegoro. Loro korban liyane sing kena bacok ya diplayokno nok rumah sakit sing padha. Kasat Reskrim Polres Jonegoro AKP Bayu Aji Sudarmono ngomong, saiki Sujito wis dicekel polisi. Ambek wis diamakno nok Mapolres Jonegoro. Hasil dari penyidikan sauntara pelaku kuwi wis ngrencanakno gara-gara duwe dendam karo korban. Jare pelaku dendam kuwi gara-gara lemah pribadine didadekno dalan umum, gak pamit ambek gak dikai ijolan. Gara-gara kelakuane kuwi Sujito disangkakno pasal 340 pasal pembunuhan berencana sing anceman hukumane 20 tahun penjara. Utawa maksimale ya hukuman mati. Edo Jody Aldian, JTV.